lapor RT yo nek BK sopan gizi lali wis. Ning omah muga ya. Ya Allah Gusti, panas Tapi dek cuaca mong tak deloke arepe udan. Prediksinya udan. Yo payung yang ngerti udan. Penyang balik desa ya. Jadi anak kepentingan nek lurah. Iki jane motor iso ngopo ta oke nang ngene. Ke parkiran. Ramelon duwe. Padha parkir nek kene kabeh. Oh no. RT pucuk tak ulah pun tiba. Endi? Bambang, ya Allah, suara petuk. Piye? Endi? Aku dah. Punya balik desa. Nunggu payung. Ya, sedia payung sebelum hujan. Kita tuh harus bersiap-siap sebelum ajal menjemput. Ngono lho. Roh ora. Tapi panas sih. Enggak, aku delok ning Google hari ini diramalkan hujan. Oh no. Jadi aku ya sedia payung to wong aku ki ya wonge marut karo Mbah Google apa jare ya to. Ih, sing mbok deloki negara ndi? Arab apa? Brazil. Indonesia ya, Teh. Oh, kleru berarti. Wis tak balekne mari iki. Mendo ya, Teh. Eh, Ini anu, berita asupan gizi. apa? Wah, kamu kaget paling ceritanya. Apa neh? Begini aja, Boy. Yo, nyapa? Mesum maru babon. Poso-poso ki mesem iki piye? Nana peto ya, dolan rono bar iki. Ning ndi? Omahe dobol no. Ndek mesem karo sapa ning kono lorane wong? Wong kon nak yo bro iku. Bocah ngene lho. Nah, mending Bedok apa ngono? terus 50 biasane ngono iki. Apa ro regane? Wis 75 bae dhewe. Wah, kulino langganan wae. Minat apa piye? Melu ngrebek mana? Aku repot iki sian bar iki. Ngono. Ngusi masjid. Tapi tenan ora nek. Alah, kaya pecah deloken bar iki. Yo weh. Ya sementara semen gresik ya. Yo. Dina apa semen gresik? Apa artine? Sementara ngene sih, Bro. Oh, siap, oke. Assalamualaikum. Yo, salah. Wes, pompong prong jandang. Sik. Dino dan terus bakar sampai mutak mata. Panas serak. Yes. Jodan sih. Pamane seakeh. Apa-apa kuwi. Marane bongket banget bongket. Kat. Hei, wah, ngapa wae? Nek, konde. Ngapa wae? Pirang-pirang dino rang Lu lunga aku. Lha kok ndi? Lu duit to? Terus sang payung barang yo apa? Ramalan cuaca hari ini hujan. Ya payung sebelum hujan. Gua payung malah mudang-mudan jenenge. Nah, ya belum tentu. Iki pesekmu ta? Nang ditawa wong 2,5 juta tak colek. Oh, lha nyapa kok colek kan? Iki Itali kono. Iki peh keturunan Portugisan ngono. Ya terus nyapa to? Ya aku mung diomongi Bambang jarene dobel nggowo cewek mlebu omah. Ya mosok Iya makane aku. dobel iki. Heeh. Kok Cewek iki. tendrem? Lah ya cewek iki ya sapa iki ora aku. Parani wong iki. Wong daerah kene lan cewek. Ngawur poso-poso barang iki. Oh, wedokan. Gawe oleh informasi kondi to, Teh. Aku jarene Bambang lagi tas. Wah, tenan ora kadung dhewe nganu Ya bae. didelok sik ae to mendene. Aku ya ora ngerti bendarane piye. Napa? Tapi dobel rene yo nek sawane. Ya ning jero to cahe. Wah, ya kek nganu. Ya mbok, koyo ngerti. Ayo. Ora ngerti wong poso.
berpikir. Ya lah. Bener kira. Ya Allah, kok ngikir masih awan loh, sik merem iki. Aslinya ya males aku ngene iki. Golek kegiatan. Ngene iki kok lek nyapu marai kesel. Kok lek kesel kosone batal. Gak batal. Pengen mokel. Wow. Mas kayak kok enak ram, kok gak nyapu, gak ngapa-ngapain. Turut tok ae uripe. Selak gak bare. Enak banget, pada gak berat. Wis panas nyapu dhewe, gak ada bakure. Kita enggak di bangsa lain, melok-melok nyapu. Oh, aneh ngene kan. Mesti mas anu. Mas. Mas. Ih, wangi kok kebun. Mas. Mas, tangi apa? Iki turu apa mati? Oh no. Mas, simulasi mati lah. Wangi iki kok. Mbak. Bapak, turu apa? Tangi ke. Tangi. Mbok karep mulai, Mas. Tidak berhenti mulai melok ngantuk. Turu lah menyisak. Lah lawangnya minuman to, Teh? Tapi ngomongnya Iya. udah bisa. Wah. Wah. Cing. Wah, wes ayo. Mat kulisnya. Ya itu kan. Awalnya. Jajal bukan langsung, Teh. Kak, kok nyapa, Nek? Wah, tangi. Astagfirullah. Poso-poso kok wong loro ning kene iki nyapa lanang wedok lho. Pak, wonten apa? Lha iki sampeyan ning kene sapa? Lho, Pak. Tangi. Tok. Woi, Sampeyan nyapa? Ngekos ning kene. Lah kok gak laporan aku sih ngekos ning kene. Laporan masih. genah poso-poso apa ora? Poso-poso. Ngapa aku turu nek kene? Lah iki Lah aku ya ora aku lagi tak mau. turu nek jero nek kene. Wah. Aku turu temu gak tau jawane te. Poso. Lah mung tak sawang ngono koyo kik. Wah, mindel aku te. Ki salah iki. Ngapa nek poso-poso ki aja turu. Nah. Ora turu urung mukrim ora oleh. Ora turu bareng. Buatan. Lah iki kok iso ning kene iki piye ceritane? Mambengi tak kon turu ndek kono aku ndek kene. Enggak kok gak laporan yang RTC. Lah aku dek ini wis emoh ta sini. Terus Lah sapa rene sapa? Guru kunci. Ngomong rene. Heeh. Jare wis laporane RT. burung laporan yang aku Piye teh? Ki piye? Anak buahmu teh.
Iki kok lek warga kabeh ro ya Wes ngene. Awakmu ndi KTP-mu apa-apamu? Anda ora KTP-ne? Ya wonten to, Pak. Wonten, wis kene mel aku nyang RTC ya tak datase ya, gak apa-apa. Urung ana apa-apa. Iki engko diku lek rame nek to. Lah aku turu ora apa-apa koe. Golek omahmu sae teh. Go nang omahku sik tak datase iki ayo. Kowe rasa melok kowe. Ora tak turun ae. Mas, oke, Pak. Wes, gak iso. Alah. Poso barang ra. Nah. Barang. Bener. Poso. Dan coba lu rambut jak nyapa lah kok lek ngidang piye? Dijak pecah. Iya lah. Iya, jan. Kowe Tak rete. Tenan kono. Lah nyapa aku barang mbok jai. Mau gak ropo Kleru kowe kok ngene iki warga krungu kabeh sing nyuwek rai rete yo ngesakno rete. Wis kene sik, tak jang kene sik. karo apa? Nak turu. Wis dinarak kene sik, dadak-dadak. Kan dadak kene kan. Dadak kene sik. Dak, cicit-cicit nyapa? Dana. Bayane neh ya. Nak wis kene. Lah mbok yo ngono rada adoh, lagi nang ulane poso barang. Aku men turu nglindur e. Iki ngene iki. Ki engko lek warga dadi lan gedene. Ki iso gak iso ki awakmu karo iki ki enek sing pindah. Apa loro karo pindah? Oke kene. Bosku ning ngene dong. Tek kurang Ora apa-apa daripada aku ki engko sing kena eleke karo warga, aku malah dicopot jabatan piye jar. Ya, Bener. marai kowe ket mung nyapa ati bojak rene iyane. Wong aku sing ngabari rete aku ora apa. Aku jarene Bambang. Heeh, iki Bambang aku ngomong di RT. Ah. Iki barang sijine asal usule gak jelas ukur buahe. Jelas, Wah, Pak. urung laporan aku Mbak sampean Sing soalé. salah Pak juru kunci, Mak De. Wong marai juru kunci ra ngomong aku. Mbuh nyanti Garek arek. wis diomongne nek desa barang ngono ya wis atasine moh iyan. Bokso. Nah, Ngomong tenan. Wis ki ngene te. Iya. Iki penake cah loro ki piye? Ya iso gak iso bakal metu kok kene kok desa kene ra apa-apa kok. Lah, Kendaraaanku kene. ya turu kondi aku. Ya wis sembarang pindah ning ndi sari-sari jembatan iki. Ben marai iki lho kowe agak nek kuwi ya tentrem ya aku nek kene. Mojo ngisi-ngisini desa ki. Iki wis desa wis. Ora ana jawane iki mang. Kosong-kosong ngene iki. Mulai turu penak penak e. Bulan Ramadan penuh berkah. Berarti piye aku iki? Ya wis pindah desa gak iso desa. Barangmu ring kesono kabeh. Hmm. Sesuk ya pindah. Nah, sono Kumpul pindah. krungu masyarakat luas. Wis saiki ndang ring kesono aku tanggo mbak iki tak datane nang omahku ngono ae sik ya. Yo weh. Wis nyari kesono barangmu. Oh,